Welasana mrih. Ayah kerja sayang ikut ibu, ayah kerja. Ayah kerja nggih. Nderek ibu, nderek ibu. Anu mie gen orang luyur mie. Mie. Ayah kerja kok, nggih. Ayo Yaya sing Masa apik. ibuke cantike ngono ayahe kaya ngono. Wis takon ning dalem ae kok nusul iki lho, nggih. Yaya, trae iki cah lanang kene iki. Ayo nderek ibu dimiki nggih, dimiki. Ibuke langsung melarikan diri ya, Mas. Iya. Welasana mring wak mambi siap. Umpama sira nakoda jejer lan wong ayu. Upamani irona kodho tanpa prau sasadarat ing idam sari Sinar jalan campur sari. Ayo dindangdutke Mas. Ya. Iramane khusus kanggo panjenenganipun bapakku sing pinarak lenggah ngajeng dhewe iki diaturke digarap dangdut. Siap. Nah, spesial kagem Mbak. Ayah kerja sayang. Iki ning ndi mbokmu ayah kerja. Urung sida dipiki iki Mas. Ayah kerja. Lho kowe iku lho Bu wong dikongkon ngomong ngono kok iso piye le. Cekel cek mie, ayah kerja nderek bunda sing nggih. Nderek bunda nggih, ayah kerja. Mungkin mboten purun mie mengke ayahe sing mie lho. Ya Mas. Ayo. Pangku pok lho. Ayo Mbak Tri, ayo. dominone nggo bapak nggih. Nah, wis. Yuk, Bunda di domino to, Mas. Nek ape bubuk dimiki nggih ayah kerja. Bangeten ayahe kok ya munggah ping bola bali ra disangoni kok. Engko nggih.
ayah nembe golek-golek nggih. Ayahe pelit. Ya. Nah, mantuk sin karo Bunda. Gak aku. Gak. Anu karo Bunda sik nggih ayah kerja, nggih. Bunda, ayo langsung bubuk mie. Bapake ketinggalan gemese mbok karo jenengan kok, Mas. Iya, ngerti aku muni ngene. Nggih. Cara aku cedak tak adahi ning gone lodong. Dikira apa kok diade lodong? Krecek mbah piye. Ya. Oh, ngaten. Sik tak terawange sik. Pripun? Ah, iki putune Teh Jangkung. Masa Duh. Teh kiwa apa teh tengen to, Di? Oh, Teh Jangkung. Nalikane ro ing dalu. Aku ora anggota. Lah jenengan jenengan ora muni ya, Mas. Nyanyi dhewe. Cobone ki mbok piye kok. Ah, ya.